direwangi bebarengan karo para putra-putra Pandhawa klebu keluarga Agung ing Amarta. Esok awan sore bengi tansah ngestokake apa sing dadi dawuhmu, lan esok awan sore bengi saguh dijak bebarengan ngerancang program pembangunan Amarta. Yen mangkon wae tumuli dirembuk prayogane piye negara Amarta luwih kembah ripah lojinawi. Ayo derake sang pegawan. Bengkah perang
Ong. Yen kembang ngo, kembang menor. Sak sirping sangiwang arko gumanto sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang cinarita mung sangiwang condro ing mijil saking pertelarso merbawani jagat dupi tata sikang mantiwan diwasani sangiwang suryo neng noto wau kawuso wan jinwis ngance goro goro Eka bumi dwi sawah tri gunung catur samudra panca taru satpa ngonahan sapta pandita astra tawang nawa dewa dasa ratu Potoi sining goro-goro mangkono pawono sintruka dibanguning saput lebu yang aku semunya kumaluduk angga geteri sinauran geter pater dedet mengerwati ngakak gugur hangga ningar goro-goro ditoka kiri-kiri horek bumi prakembito partilu mangambak-ambak udan deres borlisus lir pinusus sindung rut magenturan kumut cak martu gelap seruning goro-goro bayuning samudra mop arseng lebih daratan pan yaya halping jagat panase sumunduling ngawiat manane muping kawat condro dimuka dia kine burbur susumamburat ngambara loyo mubal mbabal geni kang yumani amblapak sindut blegetopo menceng medal watu galagil geger para dewa dewi hapsor hapsari samyungung simring arsane sang iwang hodi pati sirping goro-goro bareng sirnaning wewelak kawis tinggal para sedulur ing desa ngadisa padha suka-suka mangun suka nungkul deniro olah tetanen milo kilura petruk kantong bolong garing lan bagong padha geguyonan ning delanggung prapatan sarwi tetembangan lagune cucak rawa Jogadi
Gong. Yes. Iki nggak mau lagu Cucak Rowo. Cucak Rowo iki pancen ujupe gawe anglipur para keluarga agung ingkang lenggah ana ing kubar kene. Ayo. Jumbuh kelawan dawuh Bapak Bupati. Betul. Wah, Bapak Bupati iki nggone lelagi lados kelawan keluarga agung ing kubar kene. Wiwit saka yang berdasi sampai yang berserandal japit. Kabeh tinompo kanthi legowo kanthi lillahi ta'ala ora ana sing dibedak-bedakake. Wah, iki kena gawe tulodo, Truk. Rakyate Bapak Bupati sugih miskin derajat pangkat kabeh digawe padha ora ana sing dibedak-bedakake. Mula sesuk arep tak laporke kelawan pimpinan-pimpinan ning Laladan Semarang kono, Gong. HP dibuka, telepon dibuka 24 jam. Kira-kira sedulur kene iki nemu bab apa, arep ngrembug apa, arep matur kahanan sekepiye tumuli enggal matur kawan beliaunya. Ki mau lagune Cucak Rowo. Cucak Rowo, Truk. Yen pancen kuwi Bagong sing pengpengan moro gage tembangno Cucak Rowo yang liriknya sesuai dengan situasi kobar kene. Sing nganggo manuk ora? Ya karepmu. Nadene sepiro? Nonone non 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 pas pas non malam ini malam yang bahagia Kabupaten Kobar rayakan ulang tahunnya ya. ke-47 genap umurnya semoga sukses dan jaya selamanya amin hidup Kobar aduh jaya selamanya untuk masa depan ya. Kabupaten Kobar dapat diandalkan karena sesuai program-programnya masyarakat adil dan sentosa ceng ceng pas pas ya. Tak dungake penonton sing tindak mrene muga-muga tambah rezekine tak dongake penonton sing ora tindak mrene muga-muga tambah anake piye dek malah tambah anake kuwi ane dosare ro garwane oh iya ya witek sampeyan ora ono gawe yang anane yo mung kuwi wege yo iki masih bulan Sawal ah. Bulan Sawal itu termasuk masih hari raya Idul Fitri. Maaf lahir batin. Dina bodho ayo padha nglebur dosa. Dateng rencang sederek lan tangga-tangga. Langkung-langkung ingkang sampun keluarga. Atur sungkem bapak ibu moro tuwa. Ya. Hari raya Idul Fitri katon meriah. Milo kata tiang sami bunga-bunga nanging eling dateng tiang boten gada anti ikhlas kita paring yakat fitrah wah iya paring yakat fitrah kuwi penting ya anti ikhlas
Ah, saiki kemajuan iku bar. Apa kuwi? Ayo terserah kowe. Nganu hilir mudik. Hilir mudik. Iki masih hilir mudik banyak kendaraan. Iya. Katur sedaya ingkang nitih kendaraan. Ampun ngantos sami kebut-kebutan. Sebab mangke saged kecelakaan. Kurang bejone kathah ingkang dados korban. Korban ciloko sak menika kathah sanget merki Pak sopir sami mboten enget. Antos Pak polisi nggone ngatur sami mumet mergo mriko mriki kathah montor sing macet. Waduh. Nek wis macet kabeh dadi kapiran. Kapiran sing mangkat sekolah nganti telat pelajaran. Waduh. Sing pegawe telat tindak kantoran bareng sing bakul tahu nganti gugup rakatroan. Lali rakatroan. Lah do mirsani wayang kesusu ya. Rakatroan tekan pasar dadi rame. Ana bakul tahu lah kok suwek jarike. Nek ngadeg ngono ra ketara suweke bareng gawe ndodok ketok tahune. Bareng ndodok ketok tahune. Iya ra. Lah sing tak rembug mau bakul apa? Ya bakul tahu kok. Bakul tahu wong tahu digendong nang pasar ya ketok tahune. Oh iya. Kok iya. Bakul tahu kok ketok jengkole ora iso. Iya. Weh, iki jenenge Kota Waringin Barat. Kota Waringin Barat. Terjemahkan Gong kalau Anda Bagong yang intelek. Parikane wis purung. Sing bebrayan barang iku kudu diparingi. Oh, bebrayan ya kudu. Penting e. Iya. Bebrayane piye? Katur sedaya ingkang sampun bebrayan. Monggo sami jagi pirukun. Harus rukun. Ampun ngantos gadah simpenan sebab nek konangan rumah tangga berantakan. Berantakan ya ora popo pengin ngrasake nikmate donya jare selingkuh kuwi ora dosa ning sok nek mati kowe dipangan sumanto. Malah girisi. Aku lele kok kowe nyana aja selingkuh kok. Iya, selingkuh ki ora apik ya. Pitutur. Pitutur. Kalau pitutur ki kanggo piyai kakung ya apik, kanggo putri ya apik. Lah iya. Mula sampeyan, Mbak, kabeh tak kandhani. Dadi wong wadon kudu sing ati-ati. Nganggo rok kudu dirangkepi sebab saiki akeh entuk mandi-mandi. Akeh entuk mandi-mandi. Ele-ele kok. Entuk mandi iku marake bingung. Weh, mula dikandani aja seneng sok mbekunung. Kala jengking saiki angger ngentuk mesti mlentung. Wong sing ngantuk ibu kala jengking kemul sarung. Wah. Ya bahaya tenan kuwi. Lah ya mula lah ya tak cethake iki lingen do ngati-ati tenanan. Ya iya iya. Wah, piyayine kene isih utuh kabeh penontone. Wah, sutresna wayang kok. Ah, ya wis. Mula Bapak Bupati iki ora tumuli enggal mundut gamelan kuwi kaya ngopo cuyak kecuane. Lah iya. Aku melu ndedongae muga-muga iso kasembadan tenan. Iya tenan. So nek nimbali awake dhewe, wah wis kagungan gamelan dhewe. Kejaba kuwi pomo sedulur to rakyat ing kobar kene kagungan kersa kepengin napa uyon-uyon lan sak pinunggalane sini sudah siap. Wah ya pancen kaya ngono kuwi sing disedya. Ha iya. Kobar Kota Waringin Barat. Tegesno kok. Tegesno. Kota Waringin Barat. Mm-hmm. Ya iso. Iso. Ana beberane. Piye? Ngosek tak wacane sik. Walah. Wong tak sekolah ya ngepek ya entuk dagelan ra entuk ngepek. Dalang ya ngepek maca nang ngarepan ya ora nang nyeneni. Keliru potong tenan kok. Peliru nyonyor ra bayaran. Kota Waringin Barat. Ah. Dari suku kata kota war
dan kata dasar ingin barat. Waduh. Kita beber ke tenan kok. Kokoh dalam pendirian. Waduh. Di masyarakat dengan pejabat selalu utuh kokoh dalam pendirian. Tatanan atau program Pemda sangat mendukung kesejahteraan masyarakat. Amin. Ya. Yeah. Ora gampang kena provokator, kokoh dalam pendirian selalu mendukung program Pemda. Warga atau masyarakatnya semakin rukun dan damai. Cetok. Terus kata dasar mau ingin, ingin selalu maju, berkembang dan sukses dalam cita-citanya. Waduh, ya. Baru sampai sekarang berumur 47 tahun. Wah, isih muda ya, Kang. Jenom. Rajin dalam berkarya dan melangkah ke depan mewujudkan Kota Waringin Barat manis. Manis kuwi maju, aman, nyaman, indah dan sukses. Sukses. Dengan semangat hari jadi Kabupaten Kota Waringin Barat yang ke-47, kita mantapkan pelaksanaan pembangunan menuju Kabupaten Kota Waringin Barat maju, aman, tertib dan damai. Ya, iya. Iki cita-citane kaya ngono kuwi. Wah, jan mletik tenan utekmu, Gong. Ngalem boyo ngalem konten-konten kok mlebek utekmu ku. Utek sik kuwi landhep pikiranmu ora lho. Landhep yo landhep, kata-katamu sengak. Sengak piye? Lah ya pancen umume iki mesti ngono kok ya. Mlebek uteke iki padha karo aku ora ndek utek ngono to. Ngene kecelakaan long dalan tabrak ronda yo aku wis ora bakal gagar utek wong wis ora ndek utek kok. Ning upama Waringin Barat iki saiki budaya wayang selalu diutamakan. Tak kira ya panjenengane Bapak Bupati legowo sebab wis preso karo filsafate wayang. Lho, la ya mesti. Lah sing jenengane budaya kuwi kudu diuri-uri. Budaya apa wae kuwi apik. Luwih-luwih wayang kulit. Wayang kuwi ya wis padha karo ujub donga. Oh. Wayang kuwi tegese wajib sembahyang. Oh. Wayang. Mula ana wayang ana dalang. Dalang ana sing ngarani ngudal piwulang. Ngudal piwulang. Ning nek saka prasaanku nggonku ngripta dalang kuwi ngudal udalulang. Dalang kok ngudal udalulang ki? Ah sing mbok udal udal apa kerdus apa kuwi? Ah iya bener nek bentuke ra wis wayang kok ya. Mula ana dalang mesti kudu ana yoga. Yoga. Sak durung ana yoga dalang kuwi perane ha kuwi nyabetake wayang. Dalang kuwi gaweane enteng, bayarane larang. Kuwi dalang. Ayo. Nek yoga, ayo kumpake dijogo. Waduh. Wah, ayo kumpake dijogo nek ngantuk siji, ngantuk bareng ngono. Ayo isin karo sing mresane piye iku bar mresane isi puluhan ewon kaya ngene kok. Yoga. Ora ngantuk kok malah yoga kon ngantuk kompak ya. Lah yoga kuwi jar padha soe gaweane rekoso, bayarane cukup nggo tuku sego. Kuwi yoga. Mula ana yoga mesti gandengane ana sinden. Sinden, sinden tegese apa? Sinden jar padha soe sikile ditekuk liyer-liyer karo sesenden. Mula sinden sikilmu kaya padasan iki. Angger muni melek ngono ngemil. Ngono ngemil warek terus merem ngantuk ngentut. Iki lho. Sing kok gerdu. Ana yoga, ana sinden, ana dalang, mesti ana wayang mesti ana perangkat wayang umpamane kelir. Kelir. Kelir kuwi tegese sebab apa? Ya ta. Kelir. Kelir saka tembung yang dicekel mesti nglilir. Sesek tak urus, tak urus. Apa? Kelir kok angger dicekel kok nglilir iki. Sadurunge wayang main mesti ana gunungan utawa kayon ki lho iki lho kayon ki lho. Oh, kuwi gunung. Iki mesti temacep. Ngene ta. Wis iki resik kabeh ora apa-apa. Ning yen wis kayon kuwi dok dok deng deng ning ning ngene sing urung-urung nglilir. Ini anggris terus ngene terus diangkat ya kecekel ta ngelilir
dalam arti terbuka semua kabeh ketok padang. Oh, bakal dibeberke ceritane. Nah, sebab apa kelir kok diwengku pojok papat. Ayo mengku karep apa? Ini berfilsafat. Sing iso nyritake ya kowe mergo kowe dalange. Nah, aku sing cerita ndak kleru. Kelir nganggo bayangan utawa wengkon pojok papat gambarake sedulure menungso ana patang werna, abang ireng kuning lan putih, amarah aluamah, supiah lan mutmainah. Lho. Ana kelir kudu ana debok. Apa tegese debok? Iki mau wujudake rejeki saka Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa. Mula aja kowe bunga-bunga yen entuk rejeki sing dawa, sing gedhe kaya dhuwur iki. Ning ya kowe aja ngresula, kudu tetep syukur nadyan entuk rejeki sing cendhek utawa cilik kaya sing ana ngisor iki. Lho, kuwi debok. Debok. Isih beda karo pinemuku, Kakang. Lho. Pinemumu piye? Debok kuwi nggambarake antarané wong lanang karo wong wedok. Oh. Dek kuwi wong lanang, bok kuwi wong wedok. Oh. Dadi yen wong lanang kuwi wis dek, wong wedok kudu lek bok. Wong edan porno meneh. Seki emansipasi antara laki-laki dan perempuan itu sama. Apa keinginan laki-laki kira-kira kok membangun rumah tangga yang harmonis, wanita cepat mengikutinya. Ngono. Ono debok ku mesti ono kotak. Kotak tegese apa? Kotak kuwi wadah wayang. Sing kandha nek wadah pecel sapa? Lah gandeng kowe sing takon kowe kudu bisa gelar. Kotak kuwi gambarane menungso nek wis kukut bakal ngletrah. Oh, kotak. Kuwi kotak. Nek wis kukut bakal ngletrah. Apa bedane kotak karo katok? Wah, kuwi wis warna-warna meneh ya. Bedane kotak karo katok, nek katok kuwi gombal, nek kotak kuwi kayu. Salah alias luput. Lah sing bener, bedane kotak karo katok, yen kotak ora iso katok-katok, yen katok bisa kotak-kotak. Ora percaya nek kotak ora iso katok-katok. Oh. Kotak iso katok-katok. Dasare? Buktine mau kae sore mau buka kotak kok isine katokmu. Terus tak buka, oh lah wong kotake katok-katok. Omong karo wong edan. Lah kowe ya ngono lah kotak ora katok-katok kok. Genepe wayang kabeh kuwi ana gamelan sak perangan pirang-pirang kuwi. Aku ya arep ora ndek gamelan wiwit cilik tekan sing gedhe, apal nang kene. Saka sing cilik. Sing cilik ke jenengane apa? Peking. Peking gambarake manungsa aja seneng sumpek, pikirane ndak marake kuming, Kakang. Saron aja seneng sal, kesasar pikiranmu ndak kemeron. Oh, aja kesasar mundak kemeron. Mundak kemeron. Dembung ngadepi samu barang kudu adem, ngendang rampung. Ketuk. Apa? Ketuk. Ketuk nek wis rumaket bakale matuk. Kenong eling nong dunya. Oh. Oh, kimbuh aku iki. Bonang aja seneng klebon barang sing ora wenang. Sing dudu-dudu ae aja mbok jipuk. Ndak kaya Ngestina mau ya. Nah, sing dudu bojone aja mbok senengi. Bojomu ya bojoku ya bojoku dhewe. Mune bojoku ya bojomu patawatu. Ta ora. Penerus. Penot tumindak sing lurus. Waduh. Penuh tuh tidak saya ngelurus. Pulune muncrat tuh apa tuh? Nah, kalian ngapal kayak seawan mau reposo. Selentem utawa selentem. Ojo selenco ing tembung. Ajining sok diri sokolati, ajining rogo soko busono, ajining awak soko tumindak, Kakang. Wadah, iya. Gender kudu sing tegen anggone sesender. Wah. Siter kudu siset lan pinter. Di anak ora mbok sekolahke ora siset ora pinter. Oh, dunia terbalik nanti.
Siset pinter. Siset dalam arti ngubengake ekonomi harus seekonomis-ekonomisnya. Kuwi sing tumraping keluarga. Ora entuk njur entek ngomah entek alas mumpung ana njur. Wah, blobo terus istilahnya apa boros ngono kae ora kena, Kakang. Sing siset diceleki kanggo minterke anake. Nyekolahke putrane. Siter sing set pinter. Rebab, rebab sing diarep-arep tekone abab. Kok iso? Ah kowe tekan kene iki arep-arep jajan nek ora nang jawab, apa ya kowe tekan kene? Asasi poso wingi ora nang jawab ya sesasi ya mrongos tenan kok. Iya ya. Abab ya tekan. Sing diarep-arep tekone abab kuwi rebab. Kendang, kendang utawa kendangan menungso urip kudu duwe teken, ndak do tendang-tendangan. Tekene hukum lan ana menungso kuwi iman. Iman tegese tansah. Iman tegese kudu percaya marang sing Maha Kuwasa. Manembah miturut kapercayane dewi-dewi. Waduh, ya pinter kowe nek ngono kuwi. Aku ki mbuh. Dine bedhog utawa jazz. Jazz. Jazz kuwi yo ngelikke kowe. Apa? Nek turu ra entuk miring ndak jazz. Jazz. Nek turu ra entuk miring ndak jazz. Lah kuwi padha karo pepeling kok. Heeh. Mula syarate wong urip ki ora gampang. Apa? Lho pinemune nek saka pituturku anggere gelem nindakake dawuhku kuwi abot ana T7. Lho. T7. T sing sepisanan menungsa urip kudu duwe tujuan. Tujuan T kang angka loro. Menungsa urip kudu duwe teken. Telu, kudu tekun. T4, trampil. T5, temen. T6, takwa. T7, tekan. Oh. Yen wis trampil, temen, takwa mesti bakal tekan. Ning nek wis temen, trampil, takwa kok durung tekan, dadine T9. Lho. T9 apa wae? Trima ing takdir. Trima ing takdir. Ning nek menungsa kok ora percaya karo takdir, dadine T10. Tegese tele. Wah. Jebul yo nyoto tenan ya. Lah ku yo nggo ngento-ento kok. Ya. Wis. Tembangan. Ayo, wis. Ya. Sing kembali putaran kedua. Ya, ketiganya ini. Sopo? Ayo Nurhana meneh. Ya. Monggo. Monggo Mbak Nurhana kula aturi jumeneng. Tutuk. Sugeng Enjang. Lek Bagong. Nggih, Kak. Ya ora Lek Bagong tok, Sugeng Enjang samudayanipun karo bapak-bapak. Nggih, penonton. Terus napa? Bapak Ibu ingkang lenggah, Pak Bupati, Bu Bupati, tasih Mas. Oh, tasih. Tasih kamu limah. Nggih. Ki full komitmen. Mersani ngantos rampung mangke. Alhamdulillah. Mula isine ngalam donya kuwi isine mung ana loro. Apa kuwi? Ana bejo, ana cilaka, ana luput, ana bener. Bener. Mbok wong ki paribasan ayu kaya ngopo, ora ketong sithik mesti ana cacate. Iya, mesti ora ana sing sempurna. Yen kurang percaya kabeh kudu dites. Kupingmu ki mesti selen. Yo nek kupingmu ora. Tesen dhisik, ditirokke suaraku sapi. Sapi. Wedhus. Wedhus. Apa tumon? Kok wong kok kupinge siji sapi siji wedhus. Kuwi jenengane kuping selen. Ora iso ngono kok senengane kok ngarani kuping. Aku ngetes apa anane kok. Ya jajal kowe kene rene. Yo nek kupingku dites. Wedhus. Wedhus. Ora. Kose aku. Apa arep model piye? Sapi. Oh wedhus ngopo? Ora iso.
kuwi jenenge malah kuping kopoen iki ya kowe kuwi. Wong siji muni sapi, siji muni wedhus kok iso muni wedhus kabeh. Ning ora selen. Ah, ora selen. Iki tangan apa iki? Iki tangan apa? Iki tangan kiwa. Ha iki tengen. Ha selen to. Oh, tangan kok siji tengen siji kiwa iki jenengane tangan selen. Ada yang tanganmu. Apa itu? Lah saiki nek sikilmu. Dajal. Sikilmu iki sing iki. Iki. Iki tangan apa kiwa? Iki sikilku dhewe. Mah apa? Tangan. Eh? Tanganmu. Iki ya tanganku dhewe. Kupingmu. Iki ya kupingku dhewe. Wah, wow, jenenge pokrul. Basa Jawa yang bagus, bahasa Indonesia juga yang bagus. Oh iya. Basa Jawa krama inggil ya pinter. Iya, sak ora-orane wong Jawa ya kudu iso basa sing apik. Basa Jawane saya tidak tahu. Kula mboten mangertos. Turine ngertos. Bujut. Piye ta kuwi? Jarene ngerti basa Jawane saya tidak tahu. Kula mboten ngertos. Lah turene ngertos. Jak rembugang kok menggok. Lah aku rak ya wis omong to. Saiki kowe upama apa? Basane Jawa sing apik saya tidak tahu apa. Ucapno. Gedek iki tidak tahu. Bahasa Indonesia yang bagus bisa? Ya iso ta ya. Basa Indonesiane penontone akeh. Penontonnya banyak. Ngopo? Iki piyai akeh kok duneke banyak. Banyak iki tegese iki akeh. Ayo bahasa Indonesia yang benar dan bagus. Nek kono piye? Apa? Penontone akeh. Penontonnya tidak sedikit. Banyak. Tidak sedikit. Bahasa Indonesia ini bojoku dhuwur. Suamiku tinggi. Apa? Cahayu-ayu kok terima dipek tinggi. Ngawur kowe kuwi. Lah wong kowe yo ngaku dhewe suamiku tinggi yo. Nek sing jenenge dhuwur iki apa basa Indonesia? Ya yang bener dong. Sing yang bener bagaimana? Suamiku tidak pendek. Ora genah. Ah. Jo Gagas Bagong. Lah wong Gagas kok wong edan. Iya. Edan iki bojomu. Nah aku ngono aku waras. Sing edan iki bojomu. Ora. Apa tahu kok nganu dalange Joko Waras ora kelakon. Dalange Joko Edan. Lah nek Bagong waras iki bener. Joko ki edan. Aku nek ngomong karo Bagong ki malah nganu dhewe mas. Ya pancen bener ora ana Joko kok waras ya. Dalang Joko Waras ora ana. Sing goblok ya kowe kuwi wong ayu-ayu. Wong ya sugih, suarane apik. Lah kok gelem dipek wong edan. Apa donya wis ora ana wong waras? Lah nek ya malah edan kuwi sing marahi apa gelem dipek kok ora edan ora gelem dipek malah. Nek ra edan aku ya mau. Eh? Nek ra edan aku mau pengen memang aku seneng golek wong edan kok. Oh. Ayo mbiyen iki mbok menawa iki apa kelerule ketemu apa? Ketemu ning nek ketemu iki pas maghrib apa? Karena sekarang saya diningkah ke, terus kaget, baru lo kok jebul bojoku tua. Adi jolake mau kau kasep. Mulai nganu ki jangan begini saat dulu ketemu karo kono ki dulan gonggung di se. Arab ngapa? Jadi ingin ngerti, endang donyo ki koyo koyo aku berangin lagi. Ayo kacak cemban ya, pilih bojoku bagus bojoku. Ayo. Kaya kono ki bagus-bagus so. Bagus bojomu. Lah iya bagus bojoku. Penonton yang menilai. Ngapa? Bareng-barengan saiki nek nganti Bagong karo nganu dalange bagus endi? Ora sing biji wong akeh kok. Aku biji sik. Eh? Ah wong bentukmu kaya luwanyang-anyangen ngono kok. Eh sing duwer mata mbloro. Sing biji piyayo akeh penonton. Bareng-bareng blangkone dibuka. Bagus endi? Bagus-bagusan. Ora iso kok. Ora iso. Aku kese duneke luwanyang-anyangenge. Ayo, copot. Mas. Ayo, bagus di. Ora sah, Mas. Ora
bagus angger wong surak berarti sing bagus sing disurai. Nah. Ayo dibuktekke sik. Ayo kowe dibuka ora ana wong surak. Iya. Tetep bagus aku. Prisane sekseni. Sinten ingkang badhe ngresake melon? Menika karo piyai sepuh kok kaya ngono. Lah kudu nekke kok kaya luwanya ora apa-apa kok. Lah kowe ngonekke wong edan kok. Apa jenenge edan kok? Ah ning wong jenenge mikirke anak buah, mikirke negara, piye to aku ki bisa ditampa urun-urun kanggo negara. Sinau gawe naskah yoga kudu turu aku sing melek ngetik. Iki mikir, dadi akhire njuk rambut do rontok ngene iki. Dadi rambut rontok sirah buthak iki tandha yen pinter jenius. Lho. Kuwi dhewe to? Ya krungu. Ngerti to? Dalange iki saking pintere uteke. Nganti rambute iki do mbrodol. Perkara apa? Mikir. Perkara do rompol kuwi. Dadi pancen wis wayahe mbrodoli. Ada wong rambut brodol kok alasane pikiran. Profesor ae ya pikir. Profesor ya tetep botak, ra apa-apa. Goblok, ora percaya. Tanggoku botak wis jedel kok. Lha alas-alasane wong kepepet ngono kuwi. Ane yo paringane nek numpak Honda bojomu slamet kecekel polisi wis aman dhewe. Oh kok iso? Ah darani gowo helm kok. Wong edane. Teko lancar wae kancane kecekel ora kecekel dhewe. Mas, Mas Joko, sesuk ora usah ditumpakke montor abur, Mas. Ben ngelangi ngono ning kono. Entuk wae. Apa tiket e wae mbokmu opo? Wong tiket e aja dibuka kok. Apa kowe ndek dhuwit wong dhuwite tak gowo? Ora iso, kowe ora ndek dhuwit wong kowe sing ngenehi Pak Bupati kowe. Yeah. Ayo nembang ora ngrasake Bagong. Ayo wong ora ngrasake nganu. Apa? Ora kae lho. Ngaturaken napa Mas Petro? Ngaturaken sembah bekti kula tampa muga-muga. Dosa kula dosa panjenengan dilebur dina batu iki bisa menangi boto sing durung kelakon. Iya. Ngaturake lelagon ya, Gong. Ngaturake lelagon. Aku saka dhuwur nyawangi sor ketok gemaripah ijo royo-royo. Wah. Mula aku nggo klambi ijo iki ya ujub donga kok yo nganu truk. Lah ngapa? Iki klambiku ijo iki aku ki ndongaake. Muga-muga pertanian hutan kabupaten kota Waringin Barat tansau ijo royo-royo nuwuhake panen sing mati ketikel kaya klambiku iki. Wajah ya iki donga simbol donga. Nek wernane kuning ki simbole ta kuning kuwi nggambarake wong seneng wong bahagia ki kuning. Kajayan. Kajayan nek sing jenenge kuning jaya itu lambang. Abang ki nandhakake wani. Wani. Lah bojomu kae nganggo klambi ireng. Nandhakake susah mergo bayarane wis entek kae. Sesuk mikir anak pirang-pirange digawe apa iki? Bagong. Enten apa Kanjeng Ratu? Kowe kok ngerti to? Oh, ya wis pancen padha koplake kuwi. Kowe ora kena ngganggu. Dikepenak nang nggonmu lunggu. Lah pateni ya kapok kowe. Aku aja lho Mas anake isih cilik-cilik. Aja mbok pateni dibleretke wae. Ora kena. Ya lampu teplak. Yen panjen bojomu kira-kira kowe wis ora seneng ndang pegaten wae. Umpama kowe pegatan dina Jumat, aku setu isuk tekan ngomahmu. Awong kok ora noleh sarira. Nyawamu ya, nyawamu karo pupure Nurhana iki larangi pupure Nurhana. Tegese iki aku teko ki arep silaturahmi. Lah ngapa kok isuk-isuk? Lah yo timbangane kok gedhi siang ro wong-wong.
Aku arep badan nggonmu aku ya akeh lupute. Eh, ora apa-apa. Jam piro? Jam 5 to? Bar isa, kowe nganu bar subuh. Bar subuh aku rung tangi sing tangi iki malah kae rewangku. Wis ora apa-apa sing penting wedok kowe. Wow. Ya tembangke lagune apa terus joroyo-royo ketok nggone among tane tumungkul marang ulah tetanen joroyo-royo saiki diaturke lelagon wabil khusus kagem para tani nggih ya nganggo bawa ora melu rombonganmu ki nusul kok eh nusul engko tamba Aja gugu Bagong. Bagong asu kok. Astagfirullahaladzim. Yen aku iki wis haji ya, Gong. Jane ora kepengin misuh. Nek ya sebab kumpule wong elek ya mesti ya kuwi. Aku ora nesu, Kakang. Sekilas kata-kata asu kuwi elek. Ning nek tak rasake kuwi apik. Apa? Sebab asu kuwi tegese aku selalu untukmu ya. Aku rak singkatane, ini rak sing rabies ya. Aja omong karo Bagong, wong Bagong ilat-ilat welut ta kuwi. Lunyu. Wis, kowe ngebotono aku wae. Aja kuwatir, sesasi manak songo pokoke. Wong edan. Tegese duwite iki ditabungke iki manak-manak akeh lho. Yo. Ijo royo-royo. Hilir. Kowe menerjemahkan bahasa Indonesia ya, Gong. Tanduran sumilar. Kelihatan hijau tanamannya sudah subur. Lah ilir-ilir mau tegese apa? Ilir gay. Ilir-ilir tandur wis sumilir. Ijo royo-royo. Lah apa? Aku dhewe ora ngerti. Ora ngerti kok takon aku dhewe padha nemen. Ilir-ilir tandur wis sumilir. Ilir-ilir ayo padha tangiyo samangen lho. Ngelilir. Ayo ngelilir. Nah, ilir-ilir tegese kok ngelilir. Bangunlah, lihat. Aku wis suwe ora iso ngelilir. Mergo ngantuk terus kerep bojak tanggapan. Kelihatan tetanaman sudah kelihatan wis sumilir. Oh, kelihatan wah, bangun. Tandurannya wis mulai trubus. Ya, lanjut. Kanca petani yang sedang bekerja. Waduh, pinter. Bener pora. Bener. Matur nuwun. Bener nyok. Oh yon des. Robose kaya aku ya gunake nyok kok. Aku gunake asu ora apa-apa kok. Aku selalu untukmu. Aku ya, selalu untukmu. Ya. Sinawang lah jaring kale. Ya. Apa kuwi? Sinawung iki basa Indonesiane apa? Bersama sinawung, bersama. Mau ngarep Pak Tani atau semua yang bertani bercocok tanam. Iya. Baru bekerja, ya ta? Sinawung gitu.
dengan kerelaan hati, lejaring galih iki kerelaan hati. Mengelola tanah itu dengan lillahi ta'ala, rela. Lho. Terus. Ya wis ngono kuwi. Ngono arep ngepek nurhanae matamu ya, Pak. Wong peko ngono. Ya umpama menawa nurhanae kepen golek wong sing peko-peko ngono. Yo lanjut. Yang penting aku nak gawe mil-mil. Parine lemu lemu. Padinya aku. Kok aku kleru, aku? Kok aku. Lah. Lemu-lemu ki apa? Gemu ki persamaan katane apa? Gemu ki persamaan katanya. Oh, gendut. Jenengku sapa? Jumadi. Jumadi gendut. Hei, mate di pasaran. Bagus-bagus sok Jumadi. Kelebu patroli ya. Ya, wong narimo ing pandum disyukuri asma Kinarya Japa. Ya tak syukur. Mbok mungkin disiar nglairke dina Kamis ora iso. Mlebu meneh mergane. Ya. Ya aku gak lahir lho, aku wedi doktere brengosen kok. Aku mlebu meneh. Terus dina Senin to, aku mintip-mintip. Doktere kok wedok ayumun, aku kok nyrundul wae aku. Ora Senen jemuah, itu jenenge Jumadi. Aku ora salah. Tembung jemuah dadi, aku terus Jumadi lahirmu jemuah dadi, ngono lho. Ya aja ngomong-ngomong wong. Aku ora ngomong-ngomong wong. Parine lemu-lemu sing cetha pari atau padinya gemuk-gemuk. Padinya yen kene paraden klapa sawit. Kelopo sawit ya ketinggal subur dan gemuk-gemuk. Lanjut. Katon subur nyenengke ati. Kelihatan subur menyenangkan hati. Dah mempesona. Bener ya. Kale sing sambe kala tidak alangan suatu apapun. Waduh, ya, wah nak pinter no jan kaya. Wah, bro. Iku panyuwunku. Itu permintaanku. Ya. Bekti mring Gusti kawula. Ya, apa iki Pak Bupati ben mireng artinya bekti mring Gusti kawula. Apa kuwi? Alah. Gua aku nak keliru engko wedi iki. Para tani bekti mring Gusti kawula tegese patuh pada pemerintah. Gusti kuwi pemerintah. Kawula kuwi rakyat. Dadi para tani kuwi ya bekti pada petunjuk pemerintah carane nandur harus menggunakan pupuk apa, dengan cara bagaimana dan apa yang menjadi peraturan pemerintah atau daerah kuwi ngestokake. Bekti lan para kawula undunduane bisa bermanfaat tumrap para bebrayan agung atau masyarakat, bermanfaat untuk masyarakat. Pinter. Terus kanca tani yakti saka guru nagri. Apa teman petani asli dari Pak Guru. Guru negeri ki apa? Guru negeri. Wong edan kowe iki kok. Guru negeri sing edan iki kono. Semua petani ya
ternyata menjadi soko guru atau kekuatan negara. Tiang soko ki tiang. Tiang negara. Tiang negara. Tiang ki menungso. Kuwi basa Jawane ya, Ndut. Oh. Titi. Ayo. Mau muni ju saiki, Ndut. Ya. Ya wis pas bener. Terus uga juga kekuatan negara. Nah, juga menjadi beteng atau kekuatan petani negara. Petani itu kekuatan negara. Mula ya Pak Bupati ini betul-betul memperhatikan nasib para petani. Jumbuh koroyo sing dingentikake sore mau. Baiki. Mula ya nanganti ora sida kagungan gamelan ya kaya ngopo kecewane para kawula tani iku. Ya. Amin. Ayo. Ya. Tongake muga-muga lancar semuanya. Amin. Oke. Okay. Amin. Ayo langkah ke kocotan kita dos. Ibu senang. Oh,
Tepuk tangannya mana tuh Nurhana.